gayo teko Raden Seta sarawuhipun wonten warung kula arum dalu. Kula ngaturaken pangabekti kunjuk Raden Seta. Ya ndak tampa yu cangik gawe bombonge rasa. Pangestuku tampanana. Nggih kula pundi dadosa jimat sing mburi wedok lemu kuwi anakmu. Nggih anak kula jenenge sapa? Winong Nawangse. Lah iki dodol apa to? Nggih reni-reni. Nggih bangsane jajanan, gorengan, apa mawon enten teng mriki wedang jahe, wedang uwuh, kopi, terus wedang teh sing ngangge kampul ngoten nika nggih kathah. Ewadene kok jajanan kalih unjukan wau mboten pajeng sing kula dol nggih anak kula niki ngoten. Piye warunge rame apa sepi? Sepi ya banget. Kula nganti gumun setahun jembleng serendeng. Bar talu niku kula ndodoki kotake lali piye to carane niku. Gumun nganti ya. Ci, wonten dawuh. Ngombe apa? Bir angsal, aja bir. Kopi apa susu. Ngapunten menawi susu kula mboten seneng. Sebabe susu niku teng mata mboten apik. Loh, kuwi perangane kesehatan. Babakan 5 ki disampurnakake anane susu kuwi. Mboten kula kopi kemawon. Kopi ingkang kenthel kemawon. Ora olehmu dodol kok pindah-pindah iki saiki dodol ning endi to? Nggih nuwun sewu Raden Seta kula sadian wonten ing laladan dusun Kedung Gudel, Kepoh Sambi Boyolali nek nganti dodolan nang kene. Lah ngriki enten tontonan enten wayang. Biasanipun tiyang mirsani wayang niku sawengi utuh niku ngangge ngelak, ngangge luwe. Mangke menawi sak rampunge limbukan utawi sak rampunge perang gagal ngoten, biasanipun para penonton pados warung. Lah niku ingkang kula anti-anti dagangan kula dadi payu ngoten. Sing duwe gawe sapa? Ingkang kagungan kersa nenggih Ibu Setyarini ingkang kembulan niat kalian Pak Mailan Hendar Prasetyo. Sak ngertiku jaman saiki wis langka wong nanggap wayang. Nggih angel wong golek nanggap wayang niku sakniki wong nanggap wayang panyeragati ya pirang-pirang. Mongko menawi wonten piyayi kados pundhenipun kula lan panjenengan menika Bu Setyarini kok kersa wayangan, mongko nyukuri kanikmatan yang sampun dipun keparingaken dening Gusti lan ugi sisandamel ruwatan unting-unting lumunting. Janjane ruwatan sak jam wau pun cekap. Ning Burini mboten marem menawi mboten wayangan sedalu natas. Pamriyen napa to? Siji sing bakul ning jaba ya do payu, angka loro